lahir di pateni wae Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Eh bapak ini kan tadi Bagong dia tadi Semar. Kene Pak, kene tengok ini Pak. Ora-ora. Ngono e brebes mili. Kene-kene lenggah kene. Bapak ki wong top e wis ya. Waduh kedangaan wan. Lenggah kene. Nyun ngapura, nyun ngapura. Nyun ngapura Bapak. Aku kok bendino mentok waneni to Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk peci, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirah iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Ah jarene nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku iki sir luar nukoke. Bilai ngawe kromas tu pun romo sidem. Awi kromas tu silat meringwang jagat karono silan dondo kawi si sanding pisono. Sono si ramung rang lopes temas si tandun lambai budo. Jinan tur tutur katilo tulot tulat melap teng barat tiu. Binar si tongo pama pernah miskoro karono gitu nyung jaman purwo. Binar tita menglalu to mangko tekap awasana minggu bito. Tanbun lenggeng prambang matumbo tumbo. Marmo panggung panggung panggunggung sang murweng noto sebebiar dumadining wayang purwo bolakan ngunduli narik rututing boso dungeng kuno ngemusu rosoil ninaraso yokaraos mulat cari rohang rosowani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilukoco jarum ebo sirin akut caing cari tulo becebus gemelar jeruning pagliran yaiku sejati namerik sani pagelaran ringgit purwo Suryo Condron dari Angkartiko pinurbo kutra tinggawoso sarira trihangi diri bawo nopor watekeng dusino gilir kemanti teman dati petang aning dino sasi warsi windu kang sarto abad Kedukulan tangkar temangkar kelosi rambun kaya Jawa Pating kerembia Dadyo padangi ngutu-kutu alang atogo burun wunum yang burun tuyo Dadyo beranaan tanpa wicalan Padang terawangan nari sang bang rawi Ingin ngarsamer bawani jagat Mungguing jagat witan duk mungup-mungup Mungguing hangrani bukir abang merengangah Lamun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko Katon semua belak kenan giring abang ismu jenar kaper bawah senari sang iwang basonto tanam dulu katon ijo royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo pucuing gunung ini melan gendanu kasling para bancono lenggat lenggut nganti koyo gunung makuto mego tanpa tos tangus lain kau lo dasi den rarsang upaya buku garap tegal sawai Kang lur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lugune hanggiring rojo kayane samanehono pirembagan somoro wangi sangi warko soyo dangu soyo inggil katon senarit jagat kus katon melok dunging kebat papat lur kidul ketan kulon senarit jagat kang samerebut biyoto rebut tejo rebut kepuwung para diri tatan oning kemadani kekuning paduku aning karangka dembel yang kelampi sireng penuh pemindahan paduku aning karangka dembel kalau noing meriku bumi subur ingin saged nemuhaken tanam tubuh wohan polo kesimpar polo kependem polo gumantung jadi rejo harjaning perut jawit sangking kuluwet tuning bumi ingin saka langkung kata Pramila nastan klampis sireng awit telenging paduan wonten wit klampis ingkang kula sipun cemeng.
Najan ing padukuhan wonten wisma dapur limasan ing wis keladuk sepuh gebya gedhe linabur kamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenge wisma katingal kumalebet sang wiwarna abrit petak gendira pusaka bangsa ngamarta blas sinto wawenggeng katemben lelenggan cinandra tanasanes ampung tetungguling padukuhan karang kadempel ya pamonging para pandhawa inggih panakawan ing madukara nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta Wong Boga Sampir Bojo Gati inggih Kyai Ismaya Semar tegese datang kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Nayaulat Antaka tegese pati yang menuju petengatin ulati Lurah Semar Yayah Wulandadari Badranaya Badra Rembulan Nayaulat Saron Sari sak paripolae tansah neng semake ora sarumalah sari duda manangunung wujude kene Nayantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mung kok opek yen wadon kok rerawisan Jurudya Punta Prasanta tegese pamonging satru ing nganggaya kautaman Janggan Semoro Santo tegese dadi guruning wong kang gegulang Tapa Brata Sabar Drono Liloran Legawa Wong Boga Sampir tegese jalma kang wis kali saking panggoda pangrencana dadan kengguh dening kanikmataning donya anane mung sarwa merdika lair trusing batin Bujo Gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka kepenget dumadining si Ismaya dinguni saking ismuning cahya weninging sang. Kidura Semar nenggaken dharmaning pamong awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana. Wibawa lire sabarang tumindak adhedhasar jujur lan mikolehake. Sahira tringking dinajab amung mulyaning bangsa luhuring praja. Santosa lire tansah teguh ing penggalih datan mangru tingal ada dasar kandeling kapitayan marang panguwasaning Gusti Ngakarya Jagat wicaksana lirih pono ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama ada dasar adil lan bebener prasaja lirih sami tias-tias sing mematuh sak paripolae amung sak madya witing lopo amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang dinaras kelawan kiblating cipto sengseming rasa gregeting karso lan babaring karya blegegek gugek sadulita mel mel bersasat kaya dene kejugurukan mukir sari kelepaning samudra madu namung sak sudung kula kemawon lha kok kerawuhan priyagung mboten mangling menika lancur Pandhawa putra ing Jodipati Ndara Gatut Kaca Gus katuran karaharjan rawuhipun Ndara Siwa Semar Tan sami nang ngene kawidadan ring sami kula prabaku nang Karang Kadempel. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih kula tampi ndadosaken bombong. Raos sing manahipun ing ngabdipun Semar Ndara dipun sekecaken anggenipun lenggah. Jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi map lenggah wonten ing negari Ndara. Kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka matur sembah nuwun nala gareng petruk bagong kowe ngaturno bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole ngestaken dawuh Pak Ndara Gatutkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara yo nala gareng tak tumpuk ora liwat pangestuku tampan nono non inggih sangat anggen kalu ndadosaken jimat paripih dipun sekecaken anggenipun lenggah ya garing kaya ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara pono kawan pitru tak tumpu pangestuku tampan nuno nun inggih dipun sekecaken lenggahipun nggih Den
Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo ndara. Dono kawan Bagong dak tompo. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang prayoga. Nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Janur gunung kadingaren. Teko ndika ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa dipuntus sepunden Pandhawa? Upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Nanging menawi badhe nampi bebingah, lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi. Gus, monggo kulaturi paring pangandikan. Lenggeng abdi pun Semar nedya nganglungaken jonggo nelingaken Karna Ndara. Siwa Semar, panjen kepara nyata sowanku ngersaning Siwanaya Antaka dudu pribadining Gatotkaca, nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa. Wigatosipun nanjihake lawan Siwanaya Antaka. Usana sacandra Siwa Semar ora caket lawan negara Ngamarta lan ora katon sowan ning negara Ngamarta. Apa panjen Siwanaya Antaka merengkang kelawan peranatan Praja Ngamarta? Apa panjen Siwa Semar darbe panjaluk? Apa panjen Siwanaya Antaka duwe gegayuhan kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake kelawan Siwa Semar? Upama salah sewiji mau pancen ana ing ginebeng ana ing penggaling Siwanaya Antaka, mure ing kalon tak aturi paring dawuh mengko ingkang kuwi bakal matur mersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Siwon Semar, Siwa Badranaya, Andra ingkang muswita rum kasiling samirana mrih sekar gadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya om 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 kugek sak dulito mel mel matur nuwun ngeten dene mboten kanyono-nyono wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun sinuwun Prabu Punta sakadang dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegani wong atua sampeyan Pandhawa.
dunya pun kaya ngeten kahanane. Dunya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara budi candala. Ewadene peranganipun titah ingkang gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa. Satriya gangsal ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko kolek kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung. Kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den, nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangan Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika. Kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning Karang Kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengkono siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk mboten? Sithik mawon kula mboten darbe panjaluk napa-napa. Kula cedhak kali Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugraning para Jawata. Kula cedhak kan para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugraning Gusti Kang Maha Tunggal. Dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar garbi panjaluk mboten ndara, luwe-luwe kok gegayuhan. Sing ajeng kula gayuh niku napa? Kula niku wong sekeng, wong ora duwe. Kula niki ming kawula, kula niki ming abdi. Upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak, cebol gayuh wulan wuto ngitung lintang tangeh kelakone cepak murunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun menangaken budi daya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudi dayaning Semar ya tetep kula ajeng budi daya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar ndoro. Mengguno siwa Semar nggih. Mula sampeyan mboten sah ewet pekewet napa sing didhawuhi ingkang awohe Ngamarta sampun panjenengan ngendikaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsuli enten mriki supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi samire prisa mboten lajeng gadahi panyakra bahwa bilih Semar sampun suwita wonten negari Ngamarta menika dereng Ndara. Siwa Semar iya nggih. Niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan. Wondene sak lajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca. Monggo dawuh Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Yen to Siwa Semar sagu lan keduga ndak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negari Ngamarta. Iku munggo ingkang dadi kebengane ngrasaku Siwana Yantaka. Mangeriyen Den. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan. Nanging akeh sing kepengin cedhak karo Semar, sing kepengin caket karo Semar. Ning kula kudu prayitna ngati-ati. Sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggih kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan ndoro. Palukon lakune nglekas rugi tulinuting kitung katurung hamomong mang mangon manang ayu ayu ana tanah kolong
Sang Ayono Tanako Long Akolong Mama Tukoro Pung Sebebiar Kataliko Nangkos mantan manter pangandikane pun iki lurah Naya Naka tinambi Raden Gatutkaca. Miwah sangya para kawula ing ngarang kadempel. Ingkang samya midhangetaken sabdane iki lurah Naya Naka dadak sakoleng mangke geger njaba. Apa to kang dadi darunane? Ora ana mantan sorange dudu saka wanti lan kejawi namung. Wonten satunggiling wanara ingkang Kusika Seta minggah madaning pendaping padukuhan. Dadurakan cingak kang samyo mulat ngerpepeh ngerpepeh pindo soto metarangan lampaing sang wanur sinomati jagat kinari among mbak lumembak Mbak ing samudra ae ana ae ana bali lumut kambrem ganggeng Awit to den ceng den cengan tak ira bakul kapuk munggah ning pendopo iki kok ana kethek putih mongko capet-capet aku kelingan Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur. Nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun mangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dateng kula? Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kalian Kyai Semar. Nek ngono apa kowe ki Anoman? Mboten lepat kula ing abdipun Anoman, Kyai. Lah dalah. Lah kowe ki kok dinehi umur dawa? Inggih, pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho Pak. Konjur wong tuwa iki kleru yen tok wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh tahun ora ketemu karo aku dangu sanget mboten pinanggi kilurah ugi nak manggio kawit dadan slamet slamet wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane nala gareng Anoman iki lho wah Anoman wis slamet man pangestunipun kilurah nala gareng wilujeng bekti kula kunjuk kilurah waduh kaya awet urip kowe inggih Untumu ya isih komplit. Iye pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih, Kelurah. Karo sapa? Piyambakan nggih mawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten, Kelurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah. Wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semenake iki do mati. Iye mestripun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Slamet, Man. Kilurah Petruk menika. Heeh. Wilujeng kilurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa mangestuku tampan ana. Nuli saat anggen kalau ndadosaken jimat.
Wah, makplong barang karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang kula rapitru. Syukur, syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi. Slamet, Nyo. Nyo, wonten dawuh. Slamet we. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Gong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyak-nyuk-nyak-nyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong iki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten iki lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu iki apa anane tak undang nyuk ya, kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Kelurah Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa, ora nggo kanca rombongan. Mboten. Namung piyambak mawon Kelurah Bagong. Wis do mati ya? Sampun. Munyo sing raine wedhus wae. Kapi mendo. Ha ya mati. Pejah. Munyo sing raine boyo. Kapi sarobo, menika ugi pejah. Munyo sing butute do banget kae. Cacing kanil menika ugi sampun mboten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedoyo mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mingkari kowe. Inggih, mekaten iki lurah. Ayo wis keto-toto mati. Lho. Kondur-kon toto-toto mati ora. Belum nika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae. Gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Ais gak matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Kira-kira. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening pundhen kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negari Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya. Katingal mboten gadai karkat. Katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu. Sareng kula wantunaken munjo atur ngesanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadai sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marteng jagat paring dawuh. Bilih sak pengker panjenengan persasat sampun mboten gadai kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni. Tumuli ngabdian nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun kula Lurah Semar. Sampun dangu anggen kula kekalangan maloyo ngidri jagat. Ngupaya wonten pundi dunungipun Kiai Semar parandiri mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun kula Lurah Semar Badranaya. Nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun mriksa dhateng Sangya para kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Lurah Semar. Kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugia keparenge inggalih dinten sak mangke monggo kula dherekaken kundur wonten garing Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kiai Semar Badranaya. Ah. Ya. Tak tampa omonganmu, tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya. Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglentung tegese tanpa atur saka aku. Mekaten iki lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati senggono. Ucap kacarita. Nalika semanten dereng Purnasami Balacana. Kasaru praptaning utusan saking negaring Sedina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiyat kang samya mulat. Anoman malumpat sampun prapteng witing witing naga sarika
Kurang impi apa-apa lah kok dayo ting jerdul lagi wayanoman durung rampung gonku nompo aturi senggono penemban winanto yang suka basuki rawuhipun penemban gandak belakuduk suanu gimbal semarante Allah iya Semar selamat tak aku niring sambi kalau praptaku dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk nala gareng tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat penemban kula ngaturaken bekti Petro kantong bolong tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bagong tak tampa pengestu yang Begawan Durna tampanana ya Bagong ini nggih sangat anggen kami ndadosaken jimat paripe dipun sekecaken penemban wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel penemban enten menapa sengkan-sengkan datanpa pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel iki ngene ya Semar cekak aos Bloko Suto ora usah ndadak kalang-kalang rembuku sing wigati tak jujuk wae supaya kowe gak ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samangko iki nggih niku langkung prayogi sowanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata Ngastina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana satemanegara Ngastina saka kondang kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumeli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karang Kadempel. Ingkang wigati, dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting mara gawe kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajek kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajek kaya ngeten iki pripun, nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajek kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu ora usah dowahi. Nek yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang sarta probeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi suwijining titah mongko kondang kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap iki mung Semar Badranaya ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha melengos
kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondang kalau kengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Nang ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Mana? Omahmu ini kaya mengenai engkau dimbroke, dimbroke, gawe sing luwe apik. Anak Prabu Duryodana sago nyukupi, sago menehi karo kowe apa wae sing to butuhake mesti bakal kasembadan. Kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng. Ayo. Dinggo carian, emas kok dinggo carian, apa ana? Sesok bakale mung kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora mung lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng gedene sak kurungan jago men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem omong para Sata Kurawa bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora sandak dak tok pitung-pitung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tak tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luweh saka sakbaraanmu utawa kawula kiwa tengen karo kadempel kene. Ayo Mir, mangkat yo Mir yo. Bagong kok mangkat piye to, Ra? Ketoke kaya menghanyutkan ya. Wis piye menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok jal banjur terus grusah-grusuh kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah ping kari ungkang-ungkang tenguk lenggan jengkul apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plak. Aku nek plak-plak iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kusik togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kowe mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong kuwi yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrapku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa? Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para Sata Kurawa wis padha sarujuk bakal insap. Bakal padha eling. Ora bakal. Padha tumindak karo Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa satus cacahe klebu anak Prabu Duryodana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem omong marang para Sata Kurawa, bakal padha eling Purwodaksina, ora nerusake ngene tumindak karo Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekake yen tokoh tekan negara Ngastina. Mula kang saka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jopo wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki ping dajating batur ming ponokawan kok dipethok nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda wolu diret para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Kowe manut to karo aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ya bocah dina iki ora usah dadak tida-tida. Ning wantres sabdane anak Prabu Duryodana, Bapak Penembahan Durna, menawi Semar dipun mingi-mingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo
kula sumanggaken dhateng Jengantika Bapa Durna. Purba Wasesa kula borongaken dhateng Jengantika Bapa ing Soko Lima. Ah, tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Astina, Semar, apa kelakon? Aku gunake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu gunake cara sing nalisir saka anggrang-anggring kautaman. Yen perlu karang kadempel kene kita bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Astina, Semar Batranaya. Sang kancing langit kelap-kelap katon lir kinsang ing aris perisang mawe kang durung sabaran katulung. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora digawa nyang negara Ngastina karang kadempel arep di bumi angus iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselamataning kawula sak karang kadempel. Kawula sak karang kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budhal ning negara Ngastina. Mengko Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna ini ngomong nyata apa anane mergo iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi. Kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Ning kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek me ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani karang kadempel e, Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas karang kadempel ki. Aku ora trimo nek ana wong ngrasani rusak ing karang kadempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong lantil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban? Loh, iki Bagong. Heeh. Loh, ora basa. Tak basanana iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora mung sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omong-omong sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem nabaya ning negara Ngastina, karang kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek karang kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora mung Semar. Ning kawula sak karang kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, samong-samoso katok suwe kentange metu. Oh. Piye, Truk? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mongso-mongso. Wo iya kuwi bahane garing ya. Heeh. Samong-samoso. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampean diutus mboyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrana-mrana. Ora usah bering ngulon ngecat. Rembugane Semar gelem diboyong, memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong, wis. Adile wong takon kuwi diwangsuli. Adile wong jilek kuwi disili, nek ora diwangsuli ora disili, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejatine, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku.
sapa sing bakal mepalangi karepku ngene bayang-bayang marang Semar Badrana ya mesti bakal tak katut kedusane. Ah nek ngono aku sing arep katut kedusane. Lho nek pancen kowe dadi mepalangi Durna kowe tak katut kedusane. Fake. Apa kong fake? Fake apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake maksude oh wis tok tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar, saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Loh. Apa kowe wani karo aku? Loh aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong cenger lahir saka sing ngendi, Pak? Mbok. Bagongnya asli sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir cenger saka petenge simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagonge karo sapa-sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nah aku bener, aja kok menungso. Dewa mudun wae Bagong ora gigrik. Gong. Lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, heeh. Waduh. Modar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok molak-malik to kowe? Aku ya ngedeg-deg ya. Wong iki menggo sumbare kok senengane medan-medani truk. Dewa mudun aku ora wedi dadi sampean ora sang gleleng. Apa rumah samu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna, nek ndi papane wong neter kanthi dayan. Aku manut, metu jaba. Piye? Metu jaba. Wes tenan yakin metu jaba? Ora ketun. Kok asawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Jaba golek gon sing jembar. Ayo. Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Wah, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njero langit. Semar Boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Oh. Di. Ngapae? Aku ora melu. Meng disile batange ya, Truk. Cengelmu kowe. Nyilih kok batang ora. Meng sedelo, gah. Nek arep sumbar kowe awake dhewe. Wonten iso nglangkai batange Bagong Buaya Semar Badrayaya. Oh, lakon mati dening abang kowe. Ngapa Emir? Pak, mbok Pak Gong. Hah? Mbok Pak kuwi iki bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra jawab-jawab. Ngapa Emir? Bayi jane ndek utek ora to. Kuwi lah gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Dis aku anggere. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel. Aku iki caturaken kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan iki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok karang kadempel. Lho. Tandingi. Sing arep nandingi. Oh iya, Truk. Moh. Truk. Moh. Biasane wae perang lho, Truk. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake wae ra petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang di anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isen kae, bentuke seramu tu. rasa nangis aku arep bali wae, Pak. Aja lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali.
Sopo sing arep nandingi? Waduh. Sopo ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumayan wong dalan takon geni tinakon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Pak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke ndar ngetutke kowe nyabrang soro ndur ndeng anu goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta. Kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Ha to? Dikira kala togok. Udu. Wil katak sini, wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Dede. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit ngaleng kok, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nolo Garing. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, ming gandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwianku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal sudo sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku iki anake Semar. Semar iki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong Saranaksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresno karo bapak ora? Tasih, kula kalian Kilurah Semar menika tresno sangat. Nek Semar loro, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa do arep mboyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye, kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rum tepung to? Dereng. Engko tak kenal kesik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh iya, ngestakaken dawuh. Sago. Saga. Es, ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis, Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggono mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenipun kula Semar, menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Kula menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel, kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntike kowe yakin. Nengke wae nganti mbatang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel ya. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari kita sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus kok ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes wis gendramu mangkono. Nyuwun dipalilaipun Semar, Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anuman. Tak lilani Kurawa Patenana. Menika kados pundi iki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho niki wis paken dawuh. Mbok biyen lahir pateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapakne kon dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak. Kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono e brebes mili. Kene lenggah kene.
Bapak ki wong tope wis ya. Waduh kedengaan Mas. Wis lenggah kene. Nyun ngapura, nyun ngapura. Nyun ngapura Bapak. Aku kok bendina mentok waneni to Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk peci, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirah iki ra ono sing sedeng ukurane, Truk. Ah jarene nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ono sing sedeng aku iki sir luar nukoke. Wis, aja do rame. Metro, pripun, Pak? Kawula karang kadempel konsumise rada adoh, mergo iki bakal dadi perang gedhe. Antarane Anoman karo para Sata Kurawa, nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng wae, nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis. Ngono wae mengko nek kira-kira perang iso ya mbondo kalani Petruk kowe matura karo aku lho niki ngestokaken dawuh. Pun paripurna Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten ing griya kula tak medal Jawi. Iya iya. Sing ati-ati ya Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestokaken dawuh Pak. Puspurna gatining pepanggihan madaning padukan karang kadempel. Nalika semanten katingal sigro manjing telenging Bale Wisma Kelurahan Mayantaka iling-iling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati kaya tumurining Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Carian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratina ngong wisanggeni maya Wisnu Pratina ngong tata lho Man. Rombongan Kurawa kita iso wis nyedak saya nyedak Begawan Durna pancen bener ngendikane Bapak nek Durna wani drangap ucaping orae mesti nggawa Kurawa yo cedhak yo istaken dawuh Kilurah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun cekapin ngabdi pun Anoman weh ya ora ngono aran ki desaku nek aku ora melu-melu mung ndak dukani karo Bapak nggih Kilurah Bagong sayo lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya omong runanggono magawe gelari rawang wang wah sajai panjenengan wis pentas meguru anyar Bagong wani napaki kridaning para Sata Kurawa. Ndara Kartamarma. Iya, dasar Purnyata. Ayo bapak minutok boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa, bumi angus karang kadempel. Mangkene yen, Mas.
Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi. Kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe bumi angus karang kajempel. Niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, bum karang kadempel tak bumi angus. Lah niki, kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani karang kadempel. Ora sang dadak kanthi pawadan kowe mbelani karang kadempel. Ning sing wigati kowe gondeli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondeli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang noto kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngopo kula dadak basa karo sampean? Wani aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki stand by ning kono. Nun, kowe iki stand by ning kono. Stand by mriko menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempenge. Malah nang kene mangani kacang-kacang dipepe. Iya. Rene, iki ngestaken dawuh kula. Ana dene arep mbelani. Loh, gowo munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman gembong mangle awan ya iki. Lho, Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja aton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing didelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartamarma. Wah, edian ora basa karo jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugle sirahe tak cangkinge sirahe. Han? Mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ajeng nyangking? Iki mriko sinten? Kartamarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngaso. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Taombe ya? Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar para nyata. Ora kukut barisanmu aja tak kunduso. Kelakon aku yang bakal ngerampungi para Sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini margani matimu Anoman. Oh,
Melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mung suwe Petruk kan rong bolong pecah siramu. Bang Cobi. Mati. Mati. Galeng barang tangan cekot sikil becekal pelang rasa kokian gunem tanpa guna mungsuhe nolo gareng sumbalmu kaya ya ya ayo sing dadi nyatane pecah silamu ya edian iya reng mumet dasi terus Andino kok maju? Kono kowe wae kono. Aku cah ringkih kok. Wae dan ganti Petro. Ganti anane ya. Mut. Anoman ngamuk, bono kawan ngamuk, Petro yo ngamuk. Bagong yo tunggal dene melu joto sikulo wae dan. Iki kanca mundur, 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 delik, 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 ora sampe ngono ora mundur, delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ular samboyong semal Bandralaya mbangane kula wae lemuk. Ulame nganoman sing maju wonten ing pabalatan ing Petruk Galeng Bagong kabeh maju wuh selempak. Nggo Wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kula wae mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi ora sah dadak ngowahi pernatan. Munduro nek pancen ora gelem maju munduro. Kula pun ele-ele lho Man, wis sato ele iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampean nek jadi sampean ulang gugu monggo. Nek nganti sampean kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, heeh. Maju wa. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane Man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak.
Bandara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Klebu Gareng, klebu Bagong, Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, kowe iki mung batur ketibal. Wong elek nyolok mripat kok arep ngalahke karo Dursasana sing kok menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampean mriki butuhin apa? Nglabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Enyo. Lho ra penak to? Rasane dadakku kaya omongan, diwasku kaya omongan. Lho, wah antil pisan gletak sampean isin. Ya ora? Oh, iya. Kamu lo nyoh nih aja ngantem ngantem. Neng anti Petruk mangantem mati, sampean kari mati nih Gareng, kari mati nih Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, mengkari mati nih Anoman. Lo benak lo, Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun gawen. Nih jami mepet juga wis. Ayo. Mudar tenan gue pun malah alhamdulillah sampean so mati nih lo Petruk Petruk urip yo mintu ya utang gawe so. Nyoh. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya wis. Ambiar kowe. Ha iso iso. Dadi kempot barang ditokke ayo guys. Ambiar. Mburi. Lho iki. Ora apa-apa to. Lho genah isih mutuh kok kon apa ki piye? Yo. Ambiar. Gondodo. Yo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah pun cengel pun dada pun wis. Nek cara satriya gentenan. Usah ngomong gentenan sapa? Wong aku mentok kon ngantem kok. Weh, sampean ora isin po diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi Batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, ajak ke. Buri, yo. Podo-podo ampuhe. Dodo, yo. Dodo! Dodo! Wah, ya kemedunan. Waduh, Petro, waduh. Waduh, edan. Dodo, besok ngapunten, baleni. Dodo ya truk wah mak tusuk. Ora apa-apa, rame, rame. Nyo, pecah. Muri. Iya. Dodo. Riki. Muri. Iya. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo sirah oh. Sirah iya iki wis dikeke sip sip koyo entuk palu semono gedene Gong palu nggo nutuki aspal tak sileh men modar mate ora. Ambo yo ambo kaya ngewek tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal modar. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh man mumet banget man. Mumet piye Petro setan. Ditokke sirah kula ora diantem-antem mbul nyeluk Bagong kok palu gede banget ladalah. Oh, man vertigo kula. Piye vertigo? Napa-napa kuwale pripun niki ora tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang.
kan sukertane baro iblis lanat. Ah, Metro kantong bolong kala gareng Bagong Anoman. Ngerusak barisan Kurawa. Bubar mawut ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Sunda Manik ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladran dadi kondo jetutan gantung ngoban. Rada mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Kadepane. Kowe ngerti ora? Ora. Mula tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundo Manik modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan wong gluti ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming okol tok ngetuke Cundo Manik mati tenan. Eh semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak petoke Begawan Durna. Asmi ra nututi to kowe. Ha ya ora wong kandhani ngeyel kok. Karepku ki ya. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Ngoya aku tok candhet meneh, Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Ana karo arep maju-maju aku tak padul bapak. Oh iya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung go pusaka. Aku ya ora omong nek bapak nek durung go pusaka. Lah ngopo ngetutke? Padul bapak, ora maju. Mudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau mlayu nek ora tututi aku menggo perapatan kono liwat desa bali nang bapak kok. Ora dupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Melayu-melayu ngopo? Kowe ya melayu, Bagong ya melayu. Matur sanipun bapak, tiwasan pak. Niki nek sampean ora melayu, iso dibekso Begawan Durna. Bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeta pusaka saka lima. Wujute panah, bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cundo Manik. Tapi ya Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe. Pangestunipun bapak kula nggih wak adre wak. Wedi adre. Wedi karo Cundo Minak. Apa Gong Cundo Minak? Cundo Manik, Cundo Manik sing panah bedore ndasmana murup sak obor. Bedore apa Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho, Tru. Iya. Ning kalah karo Cundo Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa menamu? Ya nganggo Cundo. Oh. Cundo Mondo. Cundo Mondo iki rak meng kling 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 ngono kae. Enak duwe pusaka mbok dipethokke, Bagong. Ora kepethok, Pak. Dae prapatan ketan aku prapatan ngidul.
wis rasaku kaya ngomong kene tengok karo anoman kene. Heeh. Engko nek durna tekan kene aku sing ngadepi. Ah, Petro Bagong aja mlayu mati. Lingani rolo macaring ratri, lineng gak canggani roka pisanan, aneng perang broto yuto, oh. Ayo, ojo badan gelek neng burin semar. Kene, sing kira kira mau nantang karo bagawan Durnasaba, sing nantang karo bagawan Durnasaba ngaku. Barang aku ngeligo kayak itu, udah mana bodoh neng burine semar, bodoh beti hara aku. Ayo, secangkep ya ombo banget kayak. Kau ngomong gini, sambil ini wanangan gue. Kalau kamu tuh naik kayak. Tak incem bawa nganggrek, itu udah mana orang digowa, pelinceng si Ryan. Muni apa kau mau? Muni apa kau? Muni matut, ngono hara kamu. Sabar, penemban, sabar. Semaru mongso ditaidak martabat ing Begawan Durna. Tru, kowe ngidak-idak martabate Durna kudu martabat. Wo, tak kira martabate. Mane ditaidak mbok dipangan ora, menengosik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Durnastina. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning ngonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matur sing cetha syaraté apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula. Esok iso ngaturake sore kula boyong teng Astina. Sore sampean iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esok kula mang boyong teng negara Astina. Ah, lole kentos walu gembol monyor-monyor duning dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pawet tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan kiai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa ing sampun paduka ngendikaaken, Semar ora kena banci ndemban siladan. Matura sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ing Pancawati. Terwaca dawuh pangandhiripun Kiai Semar, kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya beri ngistaken dawuh. Kira Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya manah ngaturke panuwun. Iye. Wis bantu karo Karang Kadempel. Inggih. Dawah sami-sami Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Inggih. Kowe bali rene nek ora. Iye, kula tentu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Inggih. Kapang. Wong ora arti basa iso senengane omongane terus mbok ora plak-plak terus. Kowe iki nek angel kuwi terus anarkis ya saat. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ana. Ngistaken dawuh. Iya, Anoman sing hati-hati ya aja kaya bocah cilik tur iki ngistaken dawuh. Iya.
kinon mapakar kosuto tegapiro kresno parto maneher sakti niro bong opo aku ya kudu kaya mengguno Siwa Semar Den kula rak wis matur sadurunge kula matur kali Begawan Durna sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kali sampeyan kula saguh dipun boyong dateng negari Ngamarta ning Watandara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta mengguno Siwa Semar nggih nah yen to para pundin Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Gareng Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepundhen Pandhawa napa sing mang aturake kan pepundhen sampeyan aku njaluk pamit Siwa Semar ngatos-atos Petruk nun melu andaramu Garukaca nggih Bagong nun melu andaramu Garukaca siap Gareng nendi Reng apa dijak Ndara Garukaca ngapa golek gemak goreng oh tenane ora ya iki dapusi Bagonge senenge ra jamak-jamak dereke ning Ngamarta ayo siap monggo Gus kula derekaken monggo kundur teng negari Ngamarta iya Nala Gareng Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit ngatos-atos nggih Den kula antu-antu rawuh pun Mangyat kurdo kota kaping riksa kang pinarwasa ira wang-wang oh nun sewu sing nggone ngantos kejut raos sing manahipun ing abdipun Anoman dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi lha kok paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki diwaji senggono wonten timbalan persasat kaya ngenteni sileming palawa gabusku mambang ing Sila Kresna nggonku ngrantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus kaya ngupaya menyang endi lenggahing Kyai Semar tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadhang ingsun Lesmana ingkang wigati mung kepengin sumusul menyang endi papan ning si senggono nggone pinanggih kelawan Kakang Semar berkamestu paduka kula sampun pinanggih kalian Kakang Semar banjur menyang endi lenggahing Kyai Nontoko mapan wonten ing tanah Jawi pernahipun wonten ing Karang Kadempel sedaya pengenalipun sinuhun Prabu Pancawati sampun kula aturaken nanging mugi dadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujude apa Anoman mboten sanes Gusti kula ingkang sinuhun ing Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga paduka Gusti kula ingkang sinuhun wujude apa Sekar Tunjung Seta sinuhun Lesmana wonten timbalan ing adawu Koko Prabu nadyan wusuwe nggone pun Kakang Gumelarana ing Janaluka lagi sepisan iki kawanuh tetembungan Sekar Tunjung Seta Yayi aja wedi kangelat siadindi si ana laku ngupadya menyang endi dunung ing Sekar Tunjung Seta aja pati-pati ngadhep kalawan pun Kakang lamun siadi ora boyong wujuding Sekar Tunjung Seta prastha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lan ana kula nyuwun pamit ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana
keman wonten timbalan. Barang kadangku Nyai Lesmana wis mungkur ninggal kelawan panjenengan ingsun. Melang-melang penggaling pun kakangku ya ninggal jejabang ning tepining Balumbang para paduka. Ayo padha ditututi lakune Lesmana aduh dicerak-icerak didoi. Nono nistaken dawuh. Sira Anoman ngambah dirgantara kelawan panjenengan ingsun. Ngawat-awati laku ning kadangku Nyai Lesmana monggo diweji kula dherekaken. Tetan madang oh Yayi Koko Prabu wonten timbalan ing adaw sampun kladuk anggen maduka anamung sungkawa krana ngrantu dhateng sowanipun ing putra ing Pringgodani. Monggo nyatanipun Gatotsaca sampun keparang sowan. Tumuli kanthi Balana. Menggah purwa madyalan wusananipun. Koko Prabu Lenggah ingkang langkung prayogi. Lur diandangu dhateng sowanipun anak kula pun teruka. Nyai Prabu kasinggihan mekaten. Kulub Gatotsaca. Wonten timbalan ing adhawuh Kanjeng Prabu. Yen munggo pawartani nggir. Nggonira ingsun utus sowan marang Karang Kadempel. Ingkang saperlu ambuyung lawan Kakang Semar Badranaya. Mugi dados ning kawringan. Kula sampun nglampahi sak pejagung kalewan Kyai Semar inggih Siwanaya Taka. Lan menapa sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Siwa Semar Badranaya. Namung mugi dados ning kawringan Wuh Prabu. Wanter ngendikanipun Siwa Badranaya. Bilih Siwa Semar sagah ngomong dateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta nanging wonten pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil reruba wujude apa nggir mara gage matur marang wakmu ing Ngamarta. Mboten sanes kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Koko Prabu, Prabu sinten ingkang saged ambuyung Sekar Wujud Tunjung Seta?
wonten ngarsanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayantakawa Wawrabi Ngamarta. Miyat langen ing kalangguan aklar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot titan badan kasoran pacaring purnaming kekono dasari mongso katigo ing koko rabu pun timbalan kados pun dimenggah pangandika waduka sasampunipun midhangetaken menapa ing dados saturipun anak kula pun tetuka yayi ingkang gadahi pakulinan anasak kelenging wana minggah harga tuwin medhun jurang manjing telenging karang pradesan mboten sami kejawen namung kadang paduka pun yayi janaka menapa mboten langkung prayogi menawi babakan menika kapasrahna dhateng kadang kula pamadi Arjuna kulonten maring adawu murudiyake maju kene Dimas kadangipun Kakang Yayi Janaka. Mulat para sang Arjuna semana kang pamanungsang. Arjuna wonten timbal wantraku re anakmu ing pringgondani lamun Kakang Semar keduga diboyong marang Raja Ngamarta nanging kudu nganggo bebono wujuding Sekar Tunjung Seta yayi wonten timbalan mula diagi budhalo saka negara Ngamarta upadinan kang aran Sekar Tunjung Seta aja pati-pati sira bali marang negara Ngamarta namun orang boyong wujud yang Sekar Tunjung Seta prasto dapat duku kanjeng koko rabu dilan ono kula madhal pasilan nyuwun pamit surti ting hati-hati duga-duga digawa Janaka. Arjuna sumenyo kang kamanungsan
kasrepan tingkah ing mungsuniran bodho kadang ing mulo garing dalem ono kawan Petruk wonten dawuh den Bagong dalem Gus opo pancen kepara nyata yen to wong atuhmu ya bapakmu paring dawuh lawan anakku Gatutkaca bapakmu kedugo kabuyung marang negara Ngamarta lamun Pandhawa bisa ngaturake wujuding Sekar Tunjung Seta. Nggih, kula krungu dhewe kok, Den. Malah kula di dawuh kali Bapak Semar nderek Ndarakarkaca menika dados seksi menapa dados aturipun Ndarakarkaca mbok menawi para pepundhen Pandhawa mboten pitados. Ning kula pancen krungu dhewe. Nek Bapak purun diboyong ning kudu ngaturake Sekar Tunjung Seta. Ndara niku asli kula mboten gawe-gawe. Gunjang Kanjeng Langit lap-lap katon lir kinsang ing risang mawe gandrung ing kodeng sunane gale Sang Arjuna bawani dereng nate midanget ing winastan Sekar Tunjung Seta nalika semana jroning kodeng penggaling Sang Janaka emut kawan panguasaning para Jawata sigra tanpa taliwarani lar sang ya para panakana kawan minggah wonten ing undaran Dirbawana sowan Sang Asih Prana. Iya terus Ndara Janaka. Nah mestine sowan dewa. Apa mabur kok dadak ning Indomart. Mbok sih apik omongane terus. Aku iki takon tenanan, aku ya wangsulan tenanan. Wis kok aku rasa dadak mikir sing aneh-aneh. Tur kuwi ora kewajibane awake dhewe mbantu karo Ndara Janaka. Wong adhe mung dadi seksi. Ha terus nunggu ning negara Ngamarta wae. Mbah mongko sapa sing entuk Sekar Tunjung Seta ya kuwi awak dhewe upama Pandhawa ora entuk sing entuk Anoman ya dhewe terus budhal ning Pancawati nek sing entuk Begawan Durna ya piye meneh kodrate kaya ngono ora bakal bisa diselaki. Ha. Yo tunggu ning Darawati wae ya Gang Kyai. Yo anggo kertu ora rasah. Nggo kertu nggo kertu ora. Nggo cegalek cegah-cegah dengkulmu mlacot ora. Toking ayam mono merak manguking pagakan om.
Oh, Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Kulum wayah ulun. Plus ana ingkang prapta ana ing ngundaran dirbawono padha kandhir harjo sak prapta kita. Dan sami nangen ing kawidadan kulun miring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Iya ya, Lesmana ulun tampa. Apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ngarsa ulun. Wale-wale menapa pukulun. Estunipun anggen kula suwan ngabiyantara Maduka Ewang Adi pukulun. Saya kinamung. Krana bingung ing manahipun ingkang wayah pun Lesmana. Krungu kautus dening Kanjeng Koko Prabu Rama bilih. Dinten sak mangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kyai Semar kados wingi uni mongko Kakang Nayantaka sampun kepareng kedhak wonten ing tanah Jawi. Ewadene nalika Kanjeng Koko Prabu utusan lawan Punanoman pangandikanipun Kyai Semar sinten kemawon saged mboyong dhateng Kyai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta pukulun. Mugi keparenga Paduka paring pitedah Sekar Tunjung Seler kincang ing risang mawe gandrung Arjuna ingkang ngapian loro kasinggihan pukulun. Ana wigati apa nggir sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersani ulun. Wale-wale menapa pikulun dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma kilan ngulari wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta. Duh pukulun sembahan kula menawi Paduka wuninga kepareng wamba barun ingkang sejati dating wayah pun Janaka pukulun. Oh, Mas tu nomo sidam sekaring bawun Lesmana wonten timbalan Arjuna wonten timbalan. Sumurupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan. Nanging gandheng ingkang kepengin ngayunake wujute titah loro Lesmana lan Arjuna. Aja nganti ulun senggoban cindheban siladan. Mula kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samubarang lir. Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggir. Janaka sing gedhe pangapuramu nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil trengginas nggonmu mlayu Raden. Waton bisa mulus Sekar Tunjung Seta ning ngarepe Janaka lan Lesmana kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam. Keket gak nyorebut Sekar Tunjung Seta
nalika Semar lan Satria kekalih padha didayani padha trampile. Mila nalika semanten bledhug mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Dupi pisah Satria kekalih kaloning jagat gawaning para dewa. Kembang pisah dadi loro. Ingkang denasta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta. Para dening mangking diasta dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat katro kasang. Den mrayitna semurire seko balik ditiyoni gandayane ing Kakang Semar aku ingin isuk ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro iwo dening Kang Dasto wujuding Sekar nanging awarni biru kuwi uga sempalaning Sekar Tunjung Seta nggih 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 kula pun ngertos kula pun ngerti kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji Sekar niki pancen loro padha-padha Sekar Tunjung Seta sing siji werna putih sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mangpresani nek mboten pitados. Den tunggalake Sekar kalih. Dadi nyawiji dadi siji Sekar Tunjung Seta. Ical wujuding Sekar Tunjung Seta nengge Sang Dewi Kanastren. Sing tak goleki kanastren wonten dawuh kiai lah piye ngganmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana wujuding kembang apa usana dawe iwang pikulun padha wenang kiai Semar sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih kiai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta kiai den sampun midhanget piyambak to nggih niki omongane bojo kula kanastren niku sing ajeng kula nut dadi kula wis ora iso lunga saka tanah Jawa mriki kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Janaka apa rumangsamu wis bisa ngukup Kakang Semar baline Lesmana marang Muncawati ora mboyong Kakang Semar teko dikethok janggaku dening Kanjeng Kakawrap tinimbangane mati siyo ning negara Muncawati
tak udhokake nyawaku neng kene Raden Janaka. Nyai Lesmono teko malah kaprawasa tiba ning ngareping pun Kakang Koko Prabu mugi andados ing kawiningan ing satosipun kula saged angrebat wujuding Sekar Tunjung Seta nanging dipun rebat dening Raden Janaka satemah kula bondo ida kaliyan Raden Janaka. Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka. Larto saking kudo sang guru kula yen amutusa sang sri ana wujuding nalindra iki sapa nun sewu yen sampeyan nyuwun priksa kalawan aku nalindring Durawati sang prabu Sri Bathara Kresna sang prabu Sri Bathara Kresna yo pancen kepara nyata sinuwun nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya, Prabu Rama Wijaya. Nelonjong botol tindakmu. Sumengko nggonmu tindak arep menyang endi? Nedya mbelani kelawan adiku lanang. Lho, sapa Raden Lesmana? Ingkang pinula sora dening Raden Janaka aku ora nrimakake. Prabu Kresna semingkira, aja gawe pepalang. Janaka bakal tak kendarat. Lho, kosek-kosek Arjuna kuwi kadhangku taruna. Dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adiku? Janaka ya mungsuhe Natandrawati. Gandheng kowe mbelani karo adimu Lesmana, aku ya mbelani kelawan kadhangku Yayi Janaka. Apa sira wani kelawan panjenengan ingsun? Sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ketiban Yayi Wijaya lakon sirna margolayu, ketiban senjata cakra Baskara ora remuk awakmu aja dundang Natandrawati. Midanget pangandikaning Natandrawati arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara emut kan pepunden Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman sigra ngengake permana jati Sang Rama Wijaya sumura bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Natandrawati kalumprok tanpa daya. Sinuwun. Lah kok dadi sampeyan malah nyembah ning ngarsane Natandrawati. Duh pukulun Sang Hyang Bathara Suman. Mboten nginten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula. Tumuntun manjing angganipun Alindring Durawati. Ing mekaten nyata sampun pono menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman. Bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya. Teko paduka sampun nilar dhateng jasad kula. Namung ewa semanten pukulun. Keparenga dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kasuwargan kula. Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwak yaning mangsa kala tumapaking gati. Telas tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kasuwargan kula inggih menika wonten angganipun nata ing Durawati sinuwun.
Prabu. Kenging menapa paduka malah katingal nglentung kundur nganti dhateng ing ngrayi Yayi Lesmana. Moro coba aku tak takon kelawan si Adi. Gandeng pun kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun kakang. Apa kira-kira si Adi wis ana kelawan kasuwarganing Yayi Lesmana? Kula dereng pikantuk sasmita apa-apa. Nalika sira si Adi ngaturake sekar kelawan kakang Semar, apa ana pangandikaning kakang Nayantaka? Inggih. Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken. Nadyan sekar menika ketingalipun kalih nangis jatosipun menika sejuga. Ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten sekar tunjung seta ingkang awarni pethak. Yayi, kang mangkono kakang Semar wong paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana. Yen to Siadi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake. Sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmana. Menapa mekaten Koko Prabu, wis lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa. Supaya pun kakang lan Siadi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganing pun kakang lan Siadi. Koko Prabu kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas turi sing nata Pancawati apa dene kadangku Yayi Lesmana monggo dhewe Koko Prabu. Katon madang kahanane Arjuna wis kelakon boyong lawan kakang Semar. Sarana ngaturake sekar tunjung seta Yayi Resi ana ndak dadi bledhug ora penak ana ing mripat. Yo. Madangi jagat tumungo-mungo paning sapucaing wukir marebak bangsa mirat keneng sorating surya mega lan gunung gunung. Alhamdulillah, Den. Yo. Sampun dumugi paripurna. Semar yo. Mugi-mugi sedaya manggih wilujeng nering sambikala. Kula ugi ngaturaken menawi wonten lepat kula lan kirangipun nang kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula titah lumrah. Semar yo. Lan ugi kula minangka dados wakilipun para kanca-kanca kula. Rai wonten lepat anggenipun ngayahi dalu kala wau kirang meranani wonten ing penggalih. Sepisan malih kula menungso ing kedurungan Nino lali salah apes lawan mati. Yo Semar. Sura Sudira Janingkang Rat. Suwo Brasta tekaling ulah Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Cekap semanten cerita kula dalu punika.